Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran ajan sakalimat lamun ora dikirimi banjur balik merbes milik balik nang kuburan mangku tangan tetangisan. Baca temanan ge anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa balik ning alam donya bakal tak ringkasih donyaku se ono saliwa salim da iman ahmada saliwa salim da iman ahmada saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga Quran ajan sakalimat lamun ora dikirimi banjur balik merbes milik balik nang kuburan mangku tangan tetangisan saliwa salimda iman saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran ajan sakalimat lamun ora dikirimi banjur balik merbes milik balik nang kubur
Bacot temenan ge